Yen negara ora diakoni kawulane, yen wis kawula ora percaya. Mesti yen aji beras tinimbang menir. Peparingipun Kakang Biar. Aturke karo Kakang Rong. Sandang kelawan pangan ya iku Karo Kadang Ronggo sing saka Brangwetan. Ning upama saiki aku temekono ing Medion iki ndisiki apa ora ndak. Ora gagas sing baku aku temekono ing Medion. Tinimbang mengko aku diseneni karo Paman. Loh, Raden Ronggo. Paman Ronggo pinten? Iya, Sampun dangun apa? sawetara. Piyambakan? Sawangen kae Kadang Ronggo padha mesanggrah ana ing papan kono kae. Wonten wigati menapa panjenengan rawuh? Pun paman kepengin ketemu marang Kakang Ronggo jan. Oh, Kanjeng Rama wonten ing gedung pusaka. Dipun rantos sawetawis kula tak munjuk atur. Oh, kaya ngono. Iya, iya, he. Iya, Pareng nggih, Paman. Sing ati-ati.
kula Rama. Ana Ngaturi pirsa Rama. Ing Jawi wonten paman Rangga Geniten kepengin pinanggih kalian panjenengan. kaya ngono. Aturana marang paman. Kasuwun nganti ing gandhuk tengah. Ngestahaken dawuh. Ngendikanipun Rama mangke badhe tumuju wonten ing sawetara diranti. Menika leres. Keniten. Dawuh Kakang. Monggo, pinar. Padha slamet. Becik sowan kula wonten ing Medion. Sedaya para kadang rangga sami slamet. Setunggal kewala boten wonten ingkang cuwa ing penggalih. Ning rak kabeh padha sowan ing Medion. Menika leres sami mesanggrah wonten sakjawinipun Medion Kakang. Iya. Ngono sing tak karepake Keniten. Mapak tumanggaling wulan sepisan ing wulan sura iki tak jaluk mengko kabeh Ngaten. para rangga uga bebarengan ngumpul ana ing Medion. Utamane marang para muda lan taruna kaya kowe Lontang. Lan kabeh taruna ing Brang Wetan. Ora ana liya sing bisa ndunungake marang para taruna kuwi kejaba aku lan kowe saandhanmu para rangga. Namung sendika angayahi. Anggone padha nguri-uri marang kabudayan, anggone nguri-nguri marang adat kang wis lumaku wiwit kuna makuna ditindakake dening wong Jawa. Awit ngrumangsanono jeneng sira ningsep wulu wetu ing bumi Jawa. Mula ora ana alane lamun padha ngagungake marang bumine, ngagungake marang kabudayane, ngagungake marang adat kang lumaku. Ngestahaken dawuh. Dene apa? Tanggal sepisan ing wulan sura kuwi padha dipengeti. Jroning setahun kowe padha lumaku, kowe padha ngayahi jejiban. Nyungsang jempalik paribasane anggonmu padha ngayahi jejiban lan sesanggumaning urip. Nggih. Mung butuh sepisan kanggo ngeningake cipta. Mung butuh sepisan sakjroning setahun mau kowe padha disuwun gedhekake prihatin awit tanggal sepisan ing wulan sura kuwi tumapake gumantining taun. Kejawi saking menika, Kakang. Kula picados menawi sedaya para rangga ing Brang Wetan menika sami sarujuk bilih Kakang Rangga Jamuna menika dados tetunggulipun sedaya para kadang rangga ing Brang Wetan. Jalaran sepisan panjenengan menika wasis. Kaping kalihipun panjenengan menika pinter samu kawis menapa kemawon. Benten menawi kula menika tiyang bodho mbalela. Kanthi menika sedaya para kadang rangga sampun pasrah bungkukan kalih Kakang Rangga Jamuna. Keniten, Nggih. Gusti kowe adil.
ora ana titah kang bodho, cubluk utawa pinter. Kabeh nduweni sesanggeman dhewe-dhewe. Wong kuwi bisa rumangsa, ning aja rumangsa bisa. Biting sak ceklek godhong sak suwek kuwi ana gunane dhewe-dhewe. Durung mesti yen aji beras tinimbang menir. Mula Ngaten iki. aja rumangsa asor. Lan ora perlu ngunggulake marang pungkat. Amang-amang iki aku mung kepengin weruh sepira tebane janjangan kepala. Nah, iki mau sawise aku mlebu ana ing lalatan iki. Nggih. Kowe weruh apa, Mas? Watah. Watah. Enten bakul gawat. Bakul gethuk. Rondo banci nggih enten lho. Apalamu kok liyane kuwi apa ora ana jane? Hobi kok, Sing tak karepe ora kuwi. Lha pripun? Sing tak karepake apa kowe sasuwene mlaku ana ing kapal watu sing Madiun iki mau ora ngawruhi atau utawa ora rumangsa weruh kahanan sing aneh-aneh. Enak niku kula ngertos. Nah ya. Wau wonten tiyang kathah kok. Tiyang kathah iki. Nggih enten sing nitih rangga. Enten sing nitih kereta. Enten sing mlampah. Nggih enten. Sing tak karepe kuwi. Lan nitik sandang penganggone. Nggih. Kuwi cetha dudu wong Madiun. Ya. Nggih. Nah iku. Iku sing ana melu. Nggih. Ana syarate. Syarate napa? Ora oleh njaluk jajan. Wah. Mateni wong. Iya. Nggih. Lakune kowe melu. Ning sing tak jaluk aja nganti sapa wae weruh lamun aku Nggih. juru mertani keng lagi liwat. Mengko ora kepenak dadine. Ampun kuatos. Nali ya. Nggih. Iya. Saiki bareng aku. Ora. Kowe dhisik Pak dhisik. Ajenengan to masak loro. Iya. Ayo kok. Kawilat parape Prabu Malawa luwang trama maksana pamangkya. Monggo. Loh. Kakang Juru. Oh, iki mau. Ya. Ya, to le.